ingkang kagungan sifat kelas lan sifat ngasih mugi hanayamono marang ingsun ingkang jumeneng dados dalang purba sesa wonten gumlaring budaya ingkang dumados saking cipta rasa lan karasaning manungsa ingkang ngasta ringgit utawi wayang winastan ringgit saking tetembungan Sunan Giri ingkang pramila winastan wayang saking tetembungan wewayanganing agesang inggih gegambaraning wong urip ana alam donya supados manungsa tansah tumindak ingkang utama nyrenengaken tumindak ingkang nista pramila wayang wiwit jaman kuno ing raya tempo tuladaning manungsa urip ana alam donya bebutaning kondo cinarita sedalu mangke emong ngrasaken gumaring pasawakan agung negari tunggul Malawa ya praja Nusarukmi wo sentok ingkang pingalak wonten kursi gading tintang kencana kasur babot pramedani sebarang ing sari-sari Ginanda Lisa jebat kasturi jati kering para mbah para cetinata gandhek manikata wewujudaning nata ing negari Tunggul Malawa jejuluk Prabu Dewa Srani pinarak wonten pasewakan agung Tramisoaning Brahma negari Rekyono Pati Andra Yaksa Askan wonten saking Rekyono Pati Andra Yaksa sawaning tumenggung Galenggaraja sakipun Galenggaraja sawaning tumenggung Galenggosura sakipun Galenggosura beambrapan sawaning Pramadyabala ngantos dumugi Pangurakan Jawi sawaning Pramadyabala yen kinandra saking Mendrawa Pindha Baksi Praja Gorlana Candran yo paksaning menuk percaya gratik ana kalap-kalap pinggo gratik kang senang beralap-alap pating jepipi sawaning Pramadyabala jenengan dawuh pangandikane Narendra Tunggul Malawa Sang Prabu Dewa Srani titiwanci sang mata paring
salukane wong amaya pambukane ngelungguh penggo binarung kumeling gongso wasorening para wereng menayut-ayuting jiwa ing sangarsane para pamriksa sedaya jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning dewa kang linangkut kepengak jeneng ingsun miyos Siliwaka ana Pasewakan Agung negara Tunggul Melawa dak sawangake swaning prawadya bala uga swaning para nayaka praja senajan akeh wadyabala kang pinuju sowan ananging ora ana kang bisa babati ing arungkut madangi ing pepeteng kejaba swaning rangka negara Tunggul Melawa Rekyana Pati Nandrayaksa pati enggal nadya sak prenggata matur kanthi prawaca kepenak jeneng ingsun ning Linggakarna nganglungake jangga nulak ya kaya mengkono Pati Nandrayaksa mangke sinuwun saderengipun mentah dawuh pangandikanipun Gusti kula Sang Prabu Dewa Srani kebareng abdi dalem Pati Nandrayaksa ngaturaken sungkem pangabekti mugi kanyup wonten ngarsa paduka sinuwun wis tak tampa sungkem pabekti Rekyana Pati Nandrayaksa malah bisa ndadekno padhanging pamikir ora liwat puja pangestuning ingsun wae tampanana Nandrayaksa Gurawan anggen dalem nampi sinuwun kula tambasta kula kalih kajenjang wonten pucak bring musuh rambah wonten jiwa raga dadosaken jimat saranipun abdi dalem pati gesang sinuwun padha becik swaneng Rekyana Pati Nandrayaksa angsal panjenenganipun Gusti kula Sang Prabu Dewa Srani Sowan kula gendara wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa-napa. Sinuwun. Syukur juru. Mengayu bagya yen kaya ngaku. Ning nuwun sewu sinuwun. Dadi nenglangan nika di dalem Pati Nandrayaksa badhe matur wonten ngarsanipun Prabu Dewa Srani. Dipun tampi napa dipun tolak atur kula mangke sinuwun. Reh ning jeneng ingsun isih manggon ana Pasewakan Agung.
Rek Yunapati Nandra Yaksa tak pengeno enggal ngatur. Ana ngersane Prabu Dewa Srani. Lho inggih sinuwun. Wekdal dinten pangganika Gusti kula Prabu Dewa Srani benten sanget kaliyan padatan. Bedane nganggon para ngendi? Paduka katingal surem pasuryanipun kados leget wonten sabeting penggali. Anggenipun pinarak boten jenak sekedap unjal ambegan sekedap unjal ambegan kados Prabu Dewa Srani pun nandang Sungkawa nandang susah sinuwun menapa to ingkang dadosaken kula rentenging penggali enggal kawedar wonten pasawakan agung mbok menawi abdi Dalpati Nandra Yaksa saged paring padhang wonten ngarsa paduka sinuwun ya semedhet pandhaming ya kadyoren ronen kasiring samirana sawur kadya surya jagat Dewa Bathara ya jagat wesesaning dewa kang linangkung nyoto lantip pandhaitane Rek Yunapati Nandra Yaksa mengerti yen wektu dina kalunggan iki jeneng ingsun nandhang Sungkawa punapa ingkang dadosaken urut rentenging penggali punapa paduka wajrih bilih negari Tunggul Malawa badhe dipun jarah rayah tiang lintu negari sinuwun saumpama negara dijarah rayah dening wong liya negara ingsun wis percaya para wadya bala dalah para nayakaning praja tertamtu bisa ngilangi kelipin negara lajeng ingkang dadosaken rubidanipun penggali menika napa ngene ya Pati ora ana kang dadekno petenging pamikir namung menggalina babagan pasuprenan ya babagan impet rikala dina kapungkur nuju dina anggara kasih jeneng ingsun Nendra Nuperna katon banjir bandang sing tekane tanpa sangkat nerjang negara Tunggul Malawa ya praja Musarukit ora udan ora ana angin banjir gedhe walik watu ngelep wewengkon negara Tunggul Malawa saking gedhening banjir bandang nganti ndadekno
susah para kawula padha ngungsi ngupadi keselamatan dhewe-dhewe pati sakwise tak cocokno kelawan ujaring para bini sepuh wong yen ngimpi katon banyu apa maneh banyu iku banyu budhek tertentu bakal apa pacobaning Gusti pacoban apa kang bakal tumiba ana kraton Tunggul Malawa pacoban apa kang bakal tumiba marang Prabu Dewa Srani pati sinuwun menawi paduka kula aturi sedya payung satripun Jawa jagi-jagi satripun wonten bebaya sabubaring kumpulan ana negara Tunggul Malawa Patena Ndreksa aja kesusu bali menyang dalem kepatihan rewang-rewang ngono njaga katentremane negara Tunggul Malawa ya ati during dhewe saken dawuh sinuwun dereng rampung anggenipun warendang Narendra negari Tunggul Malawa Prabu Dewa Srani dumateng Rekyana Patena Ndreksa sedaya ingkang minggah wonten Pasewakan Agung negari Tunggul Malawa ratuning Jimprit Prayangan ing kayangan Setra Gondomayit inggih kayangan Dandang Nanguri Betari Durga ngisan Nini Permoni minggah wonten Pasewakan Agung sakmenika miyak sagunging Maraseba miyak ing Prawadyabala Sabya ati kaya dereng sowan dereng aku nang lungguh ana saking Prabu Dewa Srani saken dawuh wonten Pasewakan Agung negari Tunggul Malawa ratuning Jimprit Prayangan ing kayangan Dandang Nanguri inggih kayangan Setra Gondomayit ayo ya menika dawa wujudaning Nini Bejo Betari Kuno iki sang Betari Durga iki sang Nini Permoni Dede Wanci Prabu Dewa Srani paring perkaki dumateng raipun Eyang Ibu Betari Durga ayo biar ayo sabar
jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning dewa kang linangkung menika kados raipun Kanjeng Ibu Bathari Durga. Ibu rawuh wonten Pasawakan Agung Negari Tunggul Malawa ingkang putra dewa srani ngaturaken sungkem pabekti mugi konjuk wanarsa paduka. Ibu Tobat diketok-ketok lombok tiris-tiris buncis jajaran jangkul Brambang putra putra dewa sami wis tak tampa sumpah bektining anakku bagus dewa sami dadekno bunge wong tuwa ora oleh mujo panjenengan ibu tanpa ngono yo nggih. Kurawan anggedanan pibu mugi dadosaken jimat kok janur gunung gebyoking segara kidul kadingaren Kanjeng Ibu rawuh wonten Pasawakan Agung Negari Tunggul Malawa sajak wonten wigatos badhe paring dawuh dhumateng ingkang putra dewa srami monggo Bu wigatos paduka rawuh wonten Negari Tunggul Malawa menika ngene yo nak dewa srami apa putraku dewa srami ora ngerti kahanan ing Taprawates negara Tunggul Malawa nggih. Nuwun sewu wonten kedadosan napa wonten Taprawates Negari Tunggul Malawa tobat anakku nak dewa srami ing Taprawates negara Tunggul Malawa ana adeking pertapan anyar sinebut pertapan Harga Sangat kawempun dening pandhita kang para begawan dewa sampurna akeh sesmane akeh cantrike kula rawuh kaliyan begawan dewa sampurna dadi pendhita kang kondang. Nuwun sewu dados wonten Taprawates Negari Tunggul Malawa wonten adeking pertapan enggal winastan pertapan Harga Sangat pancen bener nek ingkang dados pendhita kula sinten para begawan dewa sampurna begawan dewa sampurna iya apa begawan dewa sampurna bangun pertapan ngedek dadi pandhita ing Taprawates negara Tunggul Malawa ora nampal marang putraku dewa srani kok nganti dewa srani ora ngerti kedadian ing Taprawates negara Tunggul Malawa. Nuwun sewu Bu lembe menika kang putra dewa srani ngartos bilih ing Taprawates Negari Tunggul Malawa wonten adeking pertapan enggal begawan dewa sampurna boten nate nyuwun palilah dereng nate sowan wonten Pasawakan Agung Negari Tunggul Malawa tobat anakku nak dewa srami nek ana begawan dewa sampurna iku pendhita kan gak ngerti tatanan apa dewa sampurna keluarga Tunggul Malawa Mas kula boten wonten raga Negari Tunggul Malawa ingkang gadhahi derajat pangkat Brahmana ingkang keparep begawan dewa sampurna tobat apa maning dudu warga negara Tunggul Malawa kudune bangun pertapan ngedek dadi pendhita nyuwun sewu sisih karo anakku dewa srani wong negara iki ana sing nata negara iki ana sing ngatur kok dadak dewa sampurna gawe sakarepe dhewe dewa srani
budune pandak kok ala turap begawan dewa sampurna. Nuwun sewu. Pandakwanipun Kanjeng Ibu Betari Durga tumrap begawan dewa sampurna. Ini nak dewa sampurna bakal tumindak culika. Dewa sampurna bakal nyungsur kekuatan. Yen murid wis akeh, siswane wis akeh. Dewa sampurna bakal jongkeng kawibawane anakku Dewa Srani dadi ratu negara Tunggul Malawa. Mula kene Dewa Srani. Mumpung perkara iki durung kadrarung-drarung, tegese perkara iki durung kebacut. Dewa sampurna aja nganti jongkeng kawibawane anakku Dewa Srani. Bongkar nak pertapan harga samar. Dewa sampurna kudu minggat saka wong kene nak bebayani nggih, bebayani. Lho inggih Bu. Mrene badhe klesaken dawuh panjenengan. Kang putra Dewa Srani badhe nyatakaken dhateng Kapelawates negari Tunggul Malawa. Yen nyata wonten pendhita pepala begawan Dewa Sampurna badhe kula tundhung saking wewengkon Tunggul Malawa. Bakal tak rewangi nak bakal tak biyantu tak enten ana najane ngalon-alon negara Tunggul Malawa yo ya. Gusti Kula Prabu Dewa Srani kados pundi? Apa sliramu gak ngerti? Yen ing Kapelawates negara Tunggul Malawa ana adeking pertapan anyar. Pertapan harga sangar kang kawengku dening begawan Dewa Sampurna. Sejatosipun abdi dalem patih Nandra Yaksa sampun mangertos awit sampun kathah warga negari Tunggul Malawa ingkang meguru dados siswaning begawan Dewa Sampurna. Lho ngono kok gak ngatur ngersane Prabu Dewa Srani. Dewa Sampurna iku dudu warga Tunggul Malawa. Lho kok wani adet pertapan ana wewengkon negara Tunggul Malawa kamangka iki wewengkonku iki wilayahku. Wong liya negara kok wani adet pertapan tanpa nyuwun palilah, tanpa nyuwun pamit karo Sang Prabu Dewa Srani. Lah yo ngaku dadi pendhita kok gak ngerti tatanan. Apa dianggep tanah ana Kapelawates negara
segara Tunggul Malawa iku tanahe dhewe. Masih tanah itu regane per meter piro lah itu. Kok pendeta sludur sakarepe dhewe. Kersa panjenengan. Aku sarujuk, aku cocok lawan ngendikane Kanjeng Ibu Betari Dugong. Dewa Sampurna iku duwe sejo Allah. Adep pertapan nek murid wis akeh siswane wis akeh. Bakal nyungsur kekuatan. Bakal jarah rayah negara Tunggul Malawa, bakal njongkeng kaibare Prabu Dewa Srani. Mosok iku mumpung durung kebacut. Saiki nyatakno ana tapawates negara Tunggul Malawa. Nek wis ketemu Begawan Dewa Sampurna. Enggal kompon sumingkir saka wewengkon negara Tunggul Malawa. Lah saumpami Begawan Dewa Sampurna boten burun sumingkir saking wewengkon negari Tunggul Malawa. Dewa Sampurna wong liya. Iki duduk wilayah. Lah nek nyoto-nyoto Dewa Sampurna gak gelem sumingkir, dasarnya nanggar peraturan negara. Wong negara iki ana tatanane, negara iki ana aturane. Gak nggih sakarepe dhewe ngono. Nek Dewa Sampurna ora gelem sumingkir, dasarnya nanggar peraturan negara dirangket. Dipidana, dikunjara ana pakunggalan negara. Tunggul Malawa praja Nusaresmi. Inggih badhe nglesaken dawuh panjenengan. Perkara Dewa Sampurna tak pasrahno patih Nandrayaksa. Ingsun bakal kondur angedhaton. Paripurna dawuh pangandikaning Prabu Dewa Srani dumateng Regjanapati Nandrayaksa. Saknalika Prabu Dewa Srani jengker saking palenggan lumebet wonten kedaton lampahe Prabu Dewa Srani yen Kinandra lon-lonan tidake Prabu Dewa Srani. Purnane sabdanira sanata jengkar